percis. Namanya sinten? Putra Aragir. Terus ngerti aku nek sampean putra. Kowe ngomong putri ya sapa? Aku ora tekok jenis kelamin. Aku tekok namine sinten? Putra Aragir. Oh, namimu Putra Aragir. Pun derajat iki. Boten usah greget. Ora imbang ning kono lemu bengok-bengok kaya jagoan-jagoan. Ya delok wong akeh banget Maju ning ngarep mengkerep. robo kabeh. Daleme pundi, Mas? Kadirjo. Oh, Ngadirejo. Mriki kalih sinten? Kalih rencange ini kok Tiang Diko. Oh, Tiang Tiga. Nitih napa? Nitih napa-napa. Kok iso nitih napa-napa? Ngangge kendaraan napa? Kendaraan motor. Oh, motor siji ditumpaki wong telu. Nggih. Lho, Dan, iki Dan wonge Dan. Rangkakan telu iki Dan. Ngangge helm napa mboten? Mboten. Lho, mboten Dan. Anu sepeda motor siji ditumpaki wong telu ora nganggo helm demi pengajian. Jenengan kok ngertos lek mriki wonten sholawat dan pengajian. Nggih, kok YouTube. Teng pamflet ono. Oh, ten pamflet ana, terus ten YouTube. YouTube sinten? YouTube Anwar Zahid. Napa namine channel YouTube? Wah, ora ngerti. Ora sida akeh sarung kok. Kok iso ora ngerti tekoke iki apa jenenge? Oh, ketinggalan zaman kamu. Apa jenenge mau? Ora krungu. Tekoke. Apa, Bu? Azhar Channel. Hamza channel, engko bare iki nanti subscribe. Oh, Iso carane subscribe ora? marani rencange. Pak marani rencange. Oh, dikon marahi ora iso tibake. Kamu tasih sekolah mboten? Mboten. Duh, terakhir sekolahnya apa, Mas? SD. Oh, namung SD. Nyapa kok mboten neruske ten SMP, MTS, napa kok mboten neruske? Mboten wonten sangune. Alah, wong sekolah orang bayar kok mboten nonton sanone. Ya perkara dirimu beli. Mondok ya mboten. Nggih, Mas gedhe niku. Ngaos kecil-kecil, ten pundi nek ngaos. Teng griya. Terus sing mulangi mak dhewe. Nggih, Sing mulangi sinten? sing mulangi Pak Ustad. Oh, sing mulangi Pak Ustad ten masjid ten Langgar napa ten madrasah dunia? Teng madrasah. Madrasah. Nanti saiki tasik ngaji. Mboten. Terakhir. Pun bangu. Ya pun dangu kelas 6 SD iki. Nggih. Ya wes, sampean NU ora? Lho kok iso mboten? NU to Nurut urip. oh nomor urip. Nomor urip. Ambek nutungi untu. Iso. Jajal nek wudu, niate wudu piye? Jajal. Mboten ngertos. Nala itu wudu aja loh, Mas. Nggih. Jajal. Sampai kula. Bersama ora tau wudu. Nggih wudu. Berarti ya nek wudu jajal. Melu-melu kancane. Wudu kok melu-melu. Ini ana barenge, ya nek ora ana barenge. Pokoknya tahu. Jajal, ayo. Ini pengurus-pengurus NU ini tanggung jawab sapa ngono iki. Ayo jajal, wudu apa wae carane piye pertama? Bismillah. Ya bismillah terus Bismillah. madhep kiblat. Nah, terus loh, sing dibasuh apa wae? Tangan. Pertama tangan, Di wajah. wajah, ya, terus baru kuwi tangan tekan ngendi? Tekan sikut. Tekan sikut, baru kuwi Sebagian sirah. bagian sirah, terus baru kuwi Sikil. sikil. Temen kok itu. Ya kuping kuwi sunah kok ngono gak apa-apa. Saiki nek salat maghrib pirang rakaat?
Tiga. Nek sholat isya pirang rakaat? Papat. Jajal nek sholat maghrib usolli fardhu maghribi sapa ora? Angel. Wes saiki maca Fatihah, Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Oke, Al-Fatihah model anyar. Supeno. Lah iya to. Dan tenan wis. Ngene iki. Lebih dinasain sholawatan sakit mboten? Biasanya nek enten sholawatan dugi napa mboten? Nggih. Kala-kala. Kala-kala. Nek ndugeni pengajiane Anwar Zahid wis ping pira? Pun kali ini Ping kalih niki sing dhisik teng pundi? tengah dirjo. Oh ngadirjo kae teko. Nggih. Ya bengok-bengok ngono kuwi. Nggih nek boten paring sarung. Ya tak paringi sarung tapi belajar sholat ya. Nggih. Tapi nek sarung wis kendal boten cekap lho. Maksudnya mboten cekap. Anu bapake nyuwun. Ya sampean ki salate jangkep ora? Wis salat ta urung? Ayo. Sampun mau teng mriko monggo. Fatihah ra apal ngono. Makmum. Ya sak makmum-makmume kan yo kudu maca Fatihah. Saiki lek salat Jumatan budal ora? Nggih. Arang-arang. Nggih, arang wis alus minggu pisan. Ora sampluk salon ngono. Rutin berarti Jumatanmu. Nggih, Rutin. alhamdulillah. Tahu butuh tahu ra menyang Jumatan. Menyang terus. Pun mati. Boten benar. Ayo kena sujud, sholat sujud maca apa? Maca sujud. Lek pas sujud di maca piye? Meneng to meneng. Pas jungkel kuwi lek maca piye? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Anjir. Jungkel. Nah. Jungkel. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Terus pas nyengok maca apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk jungkel astagfirullahaladzimnya. Nah wes. Wes. Dan malaikatnya langsung innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo ngene iki. Ayo Pak Yai tanggung jawabin jenengan ini wilayah jenengan kok. Ngono. Tak paringi sarungnya cap apa? Cap mangga. Kok ngerti nek sarung cap mangga ngerti kok ndi? Pas dhisik nika padha kayane. Oh pas dhisik nika sarung cap mangga. Berarti dhisik kae ya sampean ya arep-arep. Arep-arep tapi wah jan ora digawe. Yo tak lebak kirene alhamdulillah. Lah ora ketok kok dirimu. Ya tak paringi sarung tapi nggo salat, belajar salat. Nggih. Tenan ya. Tapi mboten pecis lho. Yang salat yo nek ora nganggo peci yo nganggo bapakmu sik. Mboten gak ada. Lho bapakmu ya ora duwe. Mboten gak ada. Bapakmu ya ora salat pisan. Salat. Lho kok mboten gadah pecis? Tuh napa kirane nika. Oh, Kula sing mboten gak ada. ya iya, tapi nggo salat. Nek sampean pengen pecis akeh dolanan apa ndokku tak kei. Kami mboten gak sangune. Utang Makanya mboten kesarutan dosa. kaya ngerti dosa. Utang engko tekan omahku tak sauri. Aduh. Heh. Aduh. Lah iya ado kuwi lek niat utang engko enteke pira tekan omahku tak sauri. Oh. Alasan apa meneh? Ado. Ning wedi nek dhewe. Ado lek kepengin erek budal yang kuburan. Ya erek pokoknya. Ayo saiki kata-kata untuk sarung mangga dulu ayo.
sarung waga enak dipakai halus dan lembut. Mana meneng ya. Ayo. Karo dicekeli sarungnya. Ayo. Sarung mangga. Ayo. Kami isi Manggane iki lho manggane. Wah, orang perlu ayo iki lho manggane lho. Ayo banter, ayo. sarung waga enak dipakai Terus dan lembut. Sarung kembang Nusantara. sarung mangga enak dipakai. Halus dan lembut. Yang lembut halus isine. Wes kabar ini. Tapi kalau yang tiga Ora tekok. yang bisa enggak? Hah? Bisa Bene. cari mau meni ikhlas ngono. Lah iya. Aku tuh muni ikhlas sampean tak paringi sarung. Lah yo wis to. Wong yang sithik Menyang piye? kurang sangune ora iso bali. Lah wong dikon maca Fatihah kowe ora hafal. Auruk diajari enggak? Ayo jajal saiki Fatihah. Al-Fatihah. Ayo terus. Iki langsung hafal Quran ta iki? Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Langsung hafal ta iki? Sama terakhir An-Nas, ngono ya? Masa Fatihah mboten hafal sampean? Bisa wae. Jajal Al-Fatihah ayo diwaca. Al-Fatihah. Terus. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus. Wabihi nasta'in. Untuk menyesatkan ini. Habibur malah menyesatkan. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ayo jajal. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Terus. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asline salahe mau nonggone wabihi nasta'in tok. Iso ngono. Kulhu apal kulhu. Ayo jajal bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Kulhu Wallahu ahad. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iso. Tapi nek ndelosor sujud astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Jungkos hari ini astagfirullahaladzim. Ya wes mas, wes tongkongmu kayak duwe ae. Tapi buatan pecis Ya tuku pecis. sangune mulai bikin. Yang tiga atur ini Sangune mulai. kurang gelem niki kok. Tasih keras tunggal. Kurang tiga malah. Tunggal setunggal malah ini. Oh, boten napa-napa. Ya wis ngono nek minggat. Sarungnya pas tunggal kok niki. Ora usah rewel kanggo liyane ora kanggo dirimu tok. Matur suwun. Nggih, sok maneh nek ketemu tak paringi. Tapi kudu wis bisa salat. Allah ya Karim subhanallah. Ayo coba kamu berani. Nah. Ini dulu, sini sayang. Ayo kamu dulu. Ayo kamu namanya siapa? Arsi. Arsi.